Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la ilaha illa huwa. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Al-Karom, para bapak ali, para ulama, sesepuh ini sejuk, yang hormati, Bapak Ibu Selamat Desa, Bapak kelompok, Bapak petani, awak, Bapak yang hadir. Alhamdulillah, monggo kula panjenengan saya teratek ngarsa kawula Allah Subhanahu wa taala ingkang minangka izin menika. Kula panjenengan sedaya tasih kapawin wekdal, kapawin kesempatan dan lain awal pelaksanaan kegiatan ulang tahun Desa Mantap tahun ini. Hadir kula panjenengan sedaya ketatet kangge amalan ingkang sae, mugi saged pinampi ganjarane nggih wonten ing alam amin. Shalawatullah wa salamuhu kanggo rata sering-sering kula dengan sedaya aturaken dumateng beliau Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga, para sahabat dan para pengikut. Dengan kajian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mesewu dumateng para bapak utawi para sedherek sedaya, kula ing mriki namung sadèrèngé ekranaken ingkang kagungan kajat nggih panjenengan sedaya tiyang sabin niat kajate nglujengi anggenipun ngelakaken donya, mugi pinaringan teguh rahayu wilujeng para konsumen ingkang kagungan sabin tengkar yen lujeng sak ngajenge lujeng sak wilinge lujeng kang bareng kelampahan nggih lujeng kang sampun kelampahan lujeng wonten griya nggih lujeng wonten dalan lujeng wonten paran lujeng anggenipun makarya lujeng kersanarah lujeng kersanipun pangeran kakang dipun kari kang dipun peteri nggih menika ikal bakal ingkang bakali dosen ngabab kaki danyang kang bau risol tujuh nyabrap kang manggon kegelat sekawan kang sal kang wonten tengah nem wonten depokipun Mbah Agung Wonolopo itu kang wonten babakan sedaya dipun kari dipun peteri mugi dijagung gesangipun para konsumen tiyang persabilan anggenipun lujengan wonten jam gedhe niki mugi pinaringan teguh rahayu sak sapa puripun sampun ngantos wonten sangga rundi. Kang dipun kari kang dipun peteri malih menika kaki danyang nini danyang kang barisa dam gedhe mriki kang manggon kegelat sekawan kang sal kang wonten tengah. Sedaya dipun kari dipun peteri mugi dijagung gesangipun para konsumen ingkang kagungan kajat wonten mriku panggenan pinaringan rahayu sak sapa puripun sampun ngantos wida kawit punapa-punapa. Kang dipun kari kang dipun peteri malih menika kaki danyang nini danyang kang gambau resa watu gedhe kang manggon kegelat sekawan kang sal kang wonten tengah. Sedaya dipun kari dipun peteri mugi dijagung gesangipun para konsumen ingkang kagungan kajat lujengan wonten jam gedhe mriki mugi dijagung gesangipun pinaringan rahayu sak sapa puripun sampun ngantos wonten sangga rundi. Kang dipun kari petri malih menika kaki rewut rinini rewut ingkang ngresa andil. Sedaya dipun kari dipun petri mugi dijagung gesangipun para konsumen ingkang lujengan wonten jam gedhe mriki mugi pinaringan rahayu sak sapa puripun sampun ngantos wonten sangga rundi. Kang dipun kari kang becik malih Nabi Nuh kang ngersa gunung, Nabi Ilyas kang ngersa wana, Nabi Khidir ingkang ngelakaken donya. Sedaya dipun kari dipun petri mugi dijantung ginakipun para konsumen ingkang mugi dijantung ginakipun sak sapa puripun sampun ngantos wonten sangga rundi. Kang dipun kari petri malih menika sisi kalih donya sisi kang dimbajrinane saka kene Rio kang damel nyugen niragane ngicalaken batal karame saged dimrambah seger kuarasami. Kang dipun kari petri malih menika Bapak Jami Bukawa Ibu Sasi Bapak Surya ing dinten 7 pengenan gangsal jangkepe mugon dicandosa. Kang dipawuhi petri malih nggih menika padinten Jemaah Legi Wili sing 11 siji.
Sedaya dipun kari dipun petri mugi dijagung gesangipun para konsumen ingkang kagungan kajat lujengi tuyane anggenipun ngilakaken tuya dugi dam gedhe ngantos dugi dusun ngabab mugi pinaringan teguh rahayu wilujeng paringana lancar tuyane sampun ngantos wonten sangga rumiyin kakseksenan windu 8 sasi kalih welas wiwitan lujeng pungkasan lujeng kelsenala lujeng kersane pangeran ila hadrati Nabi Mustafa sahabati sallallahu alaihi wasallam ila ruki arwai ikal bakal ikan bakal dusun ngabab Al-Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kula cekapi anggen kula ikrar mbok menawi enten kirang langgenipun kula nuwun agungipun sih pangapunten dumateng para bapak utawi para sedherek sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam وأصحابه وذريته وأهل بيته الكرام بمن الله لهم الفاتحة. No one is living in the morning to your family, to your family. We feel our name of the Lord, you never go on. Amen.